Oh ya Allah. Nyublek. Ngomong ingat kok nyublek. Nyublek ngonyah malah nyublek. Nyublek. Lah iya. Apa nih? Tukul. Huruf pertamanya apa huruf pertamanya? Ya, Kalau kau huruf ya lah kalau mana huruf wabarakatuh. Ayang komplit ya Han. Fase. Kon kayong ayo sejen dinaki raine barang kas numpak motor mabur maring Taiwan kayong. Ayang beda. Ayang beda wajahnya. ayang melenges. Tapi selalu kudeta kayak kiye ya. Pimen. Sing arane negara ku sing paling hebat jare nyong negara Indonesia. Indonesia. Pati mana Pak? Pimen sih. Lah negara tetangga wingi nyong maring negara arane Taiwan. Negara arane Taiwan maksudnya. Kotane arane Taipei. Serba Tai atau. Ana maning Thailand. Ana maning sing buang tai. Buang tai itu bisa jadi negara. Negara iya. Ya. Lambine anyar ya. Lambine. Oli-oli sing ana apa kuwi? Iya. Kira yang raine kayak jepat nemen kayak gitu. Kiraimu. Ya. Kon pan bahas apa sih ki? Nyong pan bahas selawat dingin. Ya selawat men. Kayak mikir arane selawat apa? Fatih. Nyong tak takon karo kon kabeh ke. Iya pimen. Aja mung dandanane sing ayu. Nganggone pakaian banser. Iya. Banser ku ngerti balik serban. Serban. Iya. Solawat kuwi maksudnya apa? Solawat ya. Ya solawat Ya solawatan ya. Kita bahasa Arab apa? Cara kedaceme apa nih? Kecasem kedacem. Oh, pada ngomong solawat. Ngerti tujuannya beli. Apa sih aslinya? Dipikir dingin apa mending apa. Ya ora kok. Karena nambah bayaran kan badok orang mikirin dingin muka ribes tok. Ya orang ngerti yang takon. Hari sing biasanya ya sing ngaranne solawatan ya Pujian karo Kanjeng Nabi. nah aku puji-pujian karo Kanjeng Nabi. Orang salawatan Nah, goblok. Siapa? Ngarane puji-pujian. Oh. Ngarane. Selawatan. Ki wayang sing karene ngaji urgen ki ya sih. Anggotane pira sih ki? 5 tok. 4. Ayo ngirit ya. 5 selawenan ya berarti. Ya pas. pas lah semono. Iya. Ngirit. Saiki selawe ora umum ya? Ora. Wong ngemis be dingen duit secuil ora gelem. Do ngomong meniki anane puluhan ewon. Wong ngemis ngomong, "Ya jujur lho." Lho kan ana wong ngemis jujur. Solawatan kue berarti artine sola ya sulu solawatan wen ora salah. Artine inyong berhubungan. Bisane berhubungan. Berhubungan pimen. Berhubungan karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah. Paham? Iya. Kondisi maksudnya berhubungan pimen sing jelas. Berhubungan secara apa ngono maksud. Kon agamanya apa? Ya Islam oh. Kitabe Ya Quran. pangerane Gusti Allah. Pimen den. nabine Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. fungsi gunane nabi nggo apa? Nabi. Kenang apa manusia kudu ana nabi? Memang temu. Setiap agama mesti ana nabine. Kon ngerti arek nabi ku artinya apa sih? Nabi ya sing kuwe apa Kita serabi yo. dorong prakat. Nabi. Nabi ya panutan. Ya ora panutan. Siapa? Kan dadi wong Islam aja goblok teman-teman triono. Ya maksudnya kepimen. Nah sing dipanuti kita ada. Nabi itu bahasa Arab. Bahasa mufradnya adalah naba. Naba. Naba itu adalah menyampaikan
ajaran agama yang dibawa oleh malaikat Jibril dari Gusti Allah Subhanahu wa taala untuk mengatasi peradaban manusia di tanah Arab pada waktu itu. Kowe nabi. Naba. Oh, naba. Menyampaikan. Jadi ini nabi. Lah. Tapi yang rasul, Iya, jajan. mentakon aku iki asline. Apa? Iya, miki pentakon kowe Mas. Pentakon apa? Hari ini kan nabi, Iya. lagi hari rasul kowe apa bedane? Rasul gue bahasa Arab. Karuan oh. Nah iya. Rasul bahasa Arab mufradnya adalah risalah. Risalah. Risalah itu berarti wirayat disampaikan. Apa? Wimen Wis wong Taiwan ngomongnya kayak kue baik. Nyong bu ya, barang sing luar negeri kayak ngelima, kon kayak yang timanya rendah gitu. Rendah Wimen. Jangan ngecek kon maksudnya kepiye Mbak Wimen. Ya maksudnya rendah, sudah primen. Pet sini pada bae kok. Ajak adiran numpak kapal mabur tuh nyawang wong rendah ya. Itu masalah rendah apa nih? Pemikiran. Kayak orang cerdas orang apa? Adiran segi pet Cina apa Wimen maksudnya? Siapanya? Kon. Oh, peci ini adalah indungsia. Ciri indungsia. Ciri khas ya. Ciri as. Bodoh. Apa sih darah ini? Wimen risalah kowe risalah Wimen. Tutup. Wimen kon. Sangat meli ngomongnya gini. Rasul itu adalah pembawa risalah. Artinya risalah. Artinya risalah itu pirang-pirang risalah. Kayak gitu. Angger nabi gue mau menyampaikan tok. Tapi angger rasul membawa risalah, jejak-jejaknya risalah itu harus tahu betul manfaatnya. Ki umpamane contoh. Sayyidina Umar bin Khattab. Gue kemian lagi mlebu Islam kan isi mendem. Ya. Isi mendem. Esi doyan. Esi doyan. mendem. Ya. Sempat ngimami, sempat sholat. Tapi sholatnya bacane surat gue gelambiar. Mendem sih. Karo mendem. Iya mendem. Kemudian ke simus aja, ngerti bayang aja mendem mau seremo. Kok serag-seragan? Iya. Ini ketemu kaca kabeh kayak Ujang, Kang Dursin, anak apa, Kang Ismo, kayak kakangnya Limbut. Kakangnya Limbat, Kang Solihin, anak apa. Wah ketemu kabeh nek kene. Arane Remoni. Reoni karena ayo karo tak tilikin yang kene wong kene ya wong karena daerah asal kelahiran Asal usul ngene main jaran lumping biyen nang kene tahu kon ya jaran lumpingan barongan apa kok tadi jaran lumping teman Tadi jaran lumping temenan. itu kuda lumping solawatan. Ya gue paham. iya wis Membawa risalah isi neng Quran. Paham? Sebab isi neng Quran itu beraneka ragam, beraneka warna. Sing ancaman anak, sing tuntunan anak, siksa sing medeni anak, sing farhan bungai ya anak, janjine Gusti Allah ya anak. Paham? Coba dulu yang apa? Sepur. Purwandi diundangnya sepur. Ya kon bojone kon melu. Melu aja paling jero ndekok kata orang. Ora iso mburi. Ning ndi sih? Ayo ngono. Ning mburi. Karo bojone nyong dang. Para suami kumpul. Iya. Goblok duwe lanange kon jan. Sih bisa digoblok maksudnya apa? Digoroi mana jasokan bintang. Tapi kamu jodohnya baik-baik saja. Ya baiklah, kenapa tidak? Maksudnya keprimen terus tidak? Sing arane Peti karo Jupri yakin top 6 ku. Topi Jodohane hebat 6. Hebat. orang takon hebatnya pimen len hebatnya pimen Ya kowe takon Peti. Lah sembuh. Wis kemiki ayat Quran lah. Ayat Quran nang pira pur? Ana 6626. 6626 Iya. Terus Ayat Quran ana 6626 Ya. sing 1000 nerangake perintah. sing sewu nerangaken perintah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Puasa, perintah puasa. perintahku ya Infiru khifafa wa thiqalan. Mangkat takon
abot atau enteng yen ana menungsa butuh pitulungan baik harta maupun benda. Paham? Orang duweni duit, duweni tenaga, ana wong lagi tabrakan, tulungi. Cara kemian gue ana wong nyambut gua apa gawe omah, tulungi. Kerigan, kerigan apa ya? Dia kerigan apa? Potong royong. Ana randa nom-noman, tulungi. Nyong melu. Maksudnya diluruna jodoh. Iya bener. Terus perintah sing 1000 ya? Ya. Nah, terus Sing 1000 maning nerangake janjian. Janji Allah. Contoh. La in sakartum la asitanakum wala in kafartum inna adabi lasyadid. Sapa wong sing nyukuri marang perintah Gusti Allah bakal ditambah maning syukure kowe mau lan nikmate kowe mau lan berkah mau insyaallah. Terus Kang 1000 maning nerangake larangan. Larangan ngerti kon? Iya palen. Lore kemantran oke. Munjung agung ya. Munjung agung larangan. Sing maksudnya larangan kowe sing Gusti Allah ora oleh. Kowe iki mau kaya Sayyidina Umar bin Khattab. Barang ngimami lubar surat Fatihah. Maca surat Yuhal Kafirun. Al-Kafirun. Ya ayyuhal kafirun la abudu mata butu wala ana ibabidu ma'abud wala antum abidu ma'abud wala ana abidu ma'abud lakum tinukum wala bud ya kowe. But Salah ya. Iya. Barang Sayyidina Umar ngimami terus badbut nembe temurun ayat aja kon mendem wa antum sukaro. Aja kon salat waktune kon lagi mendem. Artinya kayak kue. Oh iya ya, betapa sabarnya Kanjeng Nabi, betapa baiknya Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar sing tukang mendem bae diopeni, dikasih sayangi. Orang langsung dilarang ya? Ora. Wong mendem manger langsung mandek ngawake pada larang. Kayak kue. Orang adil takon wong kene kae. Pada sering mendem kae. Biyen tapi dulu. Oh iya. Dulu. Saiki sih. Sekarang ya enggak ada. Saya bisa menjamin karena ya? saya belum pernah lihat. Oh iya. Wong gawe masjid wae kang nganggo ilmune wong mendem. Wah, ngarang kono. Bisa nganggo wong mendem pimen? Kunteng. Kunteng pimen maksudnya? Angger sing rukun ya enteng. Paham? Wong mendem kayak kuwi. Oh, mulane dibawa pimpinan Ustadz Dursin. Wong Mejasem sing seneng remi kae pada kembali kepada agama Islam. Wah, hebat ah. Sebab agama Islam itu adalah agama yang masih mengandung as. Sahadat TP masih mengandung as. Seneng ngandung as pimen? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasul. Oh iya. Ase loro. Sijine pimen? Ana papa to nang kartu. Ana papa to ase nang kartu. As koning kartu remi papa to. Apa meneh kino? Kowe harus ngapal. As waru abang. As waru ireng. As wajib. Sijine as keriting. Nah, ya kayak biar mancing penjara ya karena 303 kayak lurah di kayak belum Ngarang ngono. ora jangi sini kon biar bareng karo nyo kayak Joko Deng. kasus siapa 303 Salah kok. apa sih kopiokan Ngarang ah. Aja ngandel yo, aja ngandel. ngarang prime Nyong kudu kuwe kasus ya. kasus siapa Nyong kayak sitane kowe nemu tambang dan barang nemu tambang tegawa kudu se melu. nyolong aku nyopro Pedus orang mungkin melu karo ora gatol kene. Lah nyong nemune tambang terus nyong picek mantane kon ke tambangnya nang ngalungi wedhus lho. Tak tambang dawa nyong nyara weru. Lah ya kowe miki piceke kon. Akhirnya cekel nang polisian manjing bles. Manjing biu. Buik biu. Weh. Oh maning bikin nyomen terang nama maning mau. Iki asem mek lagi siji iki loro. Loro. Sing nomor loro apa? Aspirasi kudune. Papat. Lah kae sih anggar wong Islam ketemu karo wong Islam, assalamualaikum. Telu. Kurang siji. Gimana? Anggar wong Islam salah mesti setigepar. Istighfar. Istighfar ke astagfirullahaladzim. Berarti papat. Gimana kena?
Wong karo kancane dhewek siji maning. tambahi ase. Iya, as ngono. Siji asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. Nah, ki hiji maning. Hiji maning. Asuraimu. Ayakku ya. Sing sewu adalah janjian. Ya. Lanjut Pur. Sewune maning pengancam ingkang Pengancam. Wah. Kepadamu siksa yang amat pedih. Waduh. Ya gue, sering aja gue. Terus maning. Sing sewu maning cerita Kang Peni. Cerita Kang Peni, cerita para nabi-nabi, cerita Nabi Sulaiman, Sejarah. Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa. Oh iya ya. Alaihi salam, Nabi Dawud dan sebagainya. Cerita-cerita terdahulu dikumpulkan, dirangkum. Ada berapa ayat tadi? 1000 ayat dalam Quran mengenai cerita. Paham? Tulada urung cerita tok iki ya. Iya cerita Kang Peni. Peni ngerti kan? Peni nang mantune Rais kok kae Peni. Peni kuwe bahasa Wetan. Peni kuwe artine apik lan bagus. Apik lan bagus. Cerita sing bisa dicukut saripati intisarine. Ya kowe nabi sing ora sabaran arane Nabi Nuh. Pimen kowe Nabi Nuh kowe? Nabi Nuh kan sing pirang tahun kowe muli wong 8. Umate cerengkeng nemen lho. Nabi Nuh ndonga karo Gusti Allah. Kowe umate nyok sing cerengke kaya kae dilebur bahaya kena bos. Kowe jarene Nabi Nuh. Terus ya wis tak banjiri. Jangan banjir primen kon gawe kapal. Padahal ngarep kan waktu semono kan laka. Iya. Terus nandur kayu nganti 50 tahun. Kayune kayu jati. Oh, kapalnya Nabi Nuh kayune kayu jati. Iya, mulane Nabi Nuh kemungkinan yang Bojonegoro kene nang Cepu. Ning Jawa ning kene wong nang ngarep laka kayu jati. Anane kurma ya. Anane pohon kurma. Anane pohon kurma. Kowe tak capok sarung. Cakep preman kowe. Berwe sarung kurma ya. Ya bener ding. Pada baene pohon kaya laka meni sarung cape rengas kono laka ya. Apa cape pace kono kaya laka. Ya guys sunate apa? Sunate ya berarti putu wong sirus ditong ngundang nyong uwe. Ki bisane diarani Dwi Rustito, mien ki sing ngarani bapane Nyong. Wong mien Rusti ki mien bareng karo Nyong saumas sih. oh iya. Lair Rustito, bisane diarani Rustito, kuwi mbokene arane Rusti karena di bapane ning Jakarta. Ya kowe lho, murane Rustita, ya kowe mbokene Rusti, bapane Karnadi lagi ning Jakarta. Wis ditane kaya gue. Eko ya kaya gue Eko. Eko Sukamto pimen Eko Sukamto. Eko Sukamot. Silsilah Eko Sukamto pimen ge. Eko Sukamto. Eko Sukamto. Sukamto kuwi berarti gemien pahlawan perjuangan. Eko anak nomor 1. Oh bareng. Kowe anak nomor 3 ninggal dunia wadon ayo nemen. Rusti kayak umurnya wis sudah kerolas kayak masih kayak yang energik ya kayak mbiyen sing mulang ngaji Nyong ya yo Rusti Nyong ngarane menene yo Ade sebab aslinya kayak ngundang Nyong Mas wong kayak anaknya Ojrit Ojrit Dirjo Ojrit anget diwalik Ojrit tuh oh iya ya. Tole adine yo Rusti sing anake Dirjo, anak maning kae neng ndi petoran arane ngep-ngep. Ngep sih sapa? Bombong ngep-ngep. Diwalik kok. Ya. Lanjut Pur. Sing sewu malih nerangake Kang Tulada. Ya Tulada mau ya. Contoh. Terus 500 halal lan haram. Nah, hukum. Wa halalahu wa haromar riba ngene kaya gue. Contohnya kayak gue. Contohnya. Terus
Sing satu niku tahlil lan tasbih. Tahlil lan tasbih. Mulane karena wong ora seneng tahlilan berarti wong ora seneng karo Quran goblok. Oh iya ya, orang ngerti induk intisari ning Al-Qur'anul Karim. Lanjut. Ampun. Wes sing sewidak sih. Oh, ampun niku sing sawidak niku. Sawidak we mau. Sewidak ing tahlil. Tahlil. Satu tahlil Sing lan nerangaken tasbih. ayat sih. Sawidak nerangake ayat. Ya, sing diterangaken tamat. Ayat tamat nggih. Nah, wong ora pada ngerti kandungan Quran yang ada di dalam mushaf. Mulanya diarani Nul Karim berarti sing penuh dengan kemuliaan. Paham ya? Iya, iya. Karena Iya bener. ya misalnya udut kayak manjute primen kon. Awas kau nyelomut nyong maning. Dang Non. aja sokan udut. Kromo bener. Kayak peringatan orang tahu baca apa orang tahu krungu apa keprimen sih? Hakeraimu apa larangannya? Kayak itu tuh masalah haknya ngapa? Aku hanya mengingatkan ada peringatan itu loh. Merokok membunuhmu. krungu. Ngerti ora? Nah, Merokok membunuhmu. Hahe. merokok Membunuhmu. itu namanya murtad. Murtad. Maksudnya pimen. Nah, peringatan pemerintah. Baca inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati Lillahi rabbil alamin. ning kono orang mau menilai rokok ora mati nyong ya saka Gusti. Ya kene ngomong mani merokok membunuhmu itu syirik namanya. Kifar itu. Tapi kan ke peringatan pemerintah. Ya pemerintah telah kasalahe. Iya. Tulisan mau merokok membunuhmu gue tulisannya neng rokok apa neng wadahe Wadahe. pas jajal kon badok wadahe mana 20 modar oraimu lelekin wadah rokok bener gue paham. Oh, kayak Nah, darahnya lulutin darahnya ya kelulutin apa darahnya orang kayak kue dang. apa Wong hari merokok, kue penyakitnya Paru-paru. paru-paru. sing orang rokok penyakitnya rupa-rupa Sare angel lho cak mana ngomong. mana penyakit orang mungkin bisa disusah orang ditambah orang tambahin orang mungkin Ora mungkin. wong penyakit kasatruk wow nambahannya pimen penyakit satruk Stroke. Eh? Maksudnya stroke penyakit. lah iya satruk gandeng Ya. darahnya Di anu kadang Survei harganya anak diamutna. bocah kepimen dasem terus. Dang, Gara-gara iki udut. rokokna, lu harapan ngomong. Apa? Survei dunia. Anak lembaga Lah kok masalah merokok kuwe. kesehatan dunia. kesehatan dunia pimen WHO kowe wis mensurvei. WHO ku apa Lembaga Kesehatan Dunia Badan oh iya World organisasi World Organization mengatakan bahwa 15% penduduk dunia itu meninggal akibat merokok. Krungu. Krungu bleh. 15% meninggal Akibat akibat merokok. berarti 85%-nya modar karena ora udut Mangel karepe lah. jadi wong NU ya Si hubungannya apa? lah sing melopori udut kan wong NU Wong ngarang. orang primen kan yang pom bensin ada tulisan NO smoking Kayak neng no hotel smoking. NO No, smoking no smoking tang no. goblok tulisannya Goblok. NO macamnya no tulisannya watch out be macamnya WA ya yang NO smoking No ah. NO No. Gue bahasa Inggris no artinya jangan merokok kayak gue. no bahasa Inggris Ya sih bahasa. kakaknya Mas Dursin arane no wong macam mau Inggris coba Panggil temen ya. teman bime Ngomong karo angel kayak gue. ngomong karo wong ora waras ya kayak iki angele por nemen mbu nyong barang sing luar negeri kaya ndeleng nakon kaya rendah nemen wis Maksudnya kaya ora level gue
Srengenge karo wulan pada panas ndi no. Yang dia panas srengenge lah kono. Goblok, ya panas wulan. Ya ora bisa. Panasnya srengenge bisa ngaup. Panas wulan. Mangger wulane wis teka, panas ora bisa ditutupi nganggo apa-apa. Dari sapa? Pas wulane teka oh ya. Wulane anjuk angsuran motor. Arisan, listrik, bayar sepepek. Ya ta iya. Iya. Angger srengenge karo wulan padang endi? Mun di Padang. Ya. Goblok apa? Padang pimin ku. Srengenge lah wong Padang. Dah angger bengi laka srengenge pimin. Iya ya. Padang bulan. Angger awan laka wulan. Ngel temen. Jawabannya bukan itu. Apa le jawabannya? Srengenge karo wulan kuwe padang ngulon. Hah? Padang ngulon. Sing wetan ngulon. Berarti padang ngulon. Orang idul. Ngerti? Iya wis lah. Nyong bare sing luar negeri kaya Dileng nakon kaya itu ora level rendah nemen yakin. Sing waras ngalah wis, sing waras ngalah. Wingi ana cerita lucu. Apa cerita apa? Ceritane, ana wong meteng, Wong meteng. kembar telu. Idi. Lah kowe ana diskusi di dalam perut ibu. Bayine dis. Bayi telu. Bayi sing nomor 1 kowe cita-citane besok Iya. pengen duweni perumahan sing ambek. Wah, Soalnya ning jerone weteng sesek nemen. sesek dia. Pengen properti. Heeh. Yang kedua ingin jadi direktur perlistrikan. Wah, bisa. Soalnya ngelingi ning jerone weteng kuwi peteng dedet. Kuwi rencanane pen gawe listrik ku ning jerone weteng. Wah, Bayi sing nomor 2. mantap. Sing nomor 3. Bayi sing nomor 3 sing rada aneh ki. Aneh pimen. Kepengine dadi polisi, Polisi. toli buser. Buser. Si bisa nih buser. Sekrim lah. Sekrim. Reskrim kok sekrim. Reskrim ning kae sing nganggo eso kae sing dimut iki ngono. Es krim. Es krim. Es krim mang dalan banyu iwake pada mati oh. Endri. Bisa nih aduh. Serangan orang genda yakin. Terus ke pimen bocah sing nomor 3 pimen. Buser pimen. Bocah sing nomor 3 pengen dadi polisi. Iya. Sebab kepengin nangkep bocah gundul sing gawene manjing metu. Anggerpan metu ngidone ana apa coh nembe metu kaya ngono kok goleti kowe. Atur. Harno rupanya bocah ketelu ki har. Oh bocah nomor 3 lor. Cempet ya gue. Pada kemuyu kayak paham berarti. Bisa cilik pada paham ya? Iya. Sunat. Ya sunat ya. Angger cerita wong sunat berarti gue ngajine ngaji toharoh. Apa gue itu? Alias usul fikih gue. Toharoh gue bahasa Arab. Artinya Sesuci atau bebersih. Paham dong? Oh siap. Belajar usul fikih. usul fikih. Masalah ngaji toraho. Haro. Seru temen sih kunci. Ngono kan falai terus. Sing bener yang gue mau. Iya toh haro. Kunci ngomong apa Miki? Kon ngomongnya toraho. Gue salah. Iya gue salah. Sing bener. Toharo. Lah iya gue mau. Lah bisa nek kon ngomong menit toraho sih. Lu ngomong kon nyong. Dari nyong. Siapa? Tak kira kon. Sunat. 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 Berarti gede siji ke? Sana gede siji. Lah monine saja. Oh, ini beda ya. Berarti gede siji. Apaan? Apa? Ginjal. Oh, ginjal. On ginjal ngono ngarang. Eh? Ginjal ya orang kono. Ginjal kan gone nang pinggang, kanan kiri ginjal arane. Sabuk kok kowe. Sabuk sak. Sak. Ginjal sak. Kowe ginjal. Arang. Dudu ginjal.
Apa diwisiki apa kowe? Hah? Diwisiki apa bisa guyune sampai kayak Sampe ngomong apa sih, Kang? Hanya nguru ngomong. Wah. Sing arane senenggane wong lanang kuwi ora sunat. Ya. Begitu wis dewasa nguyuh. Turahane nguyuh manggon goneng pucuke. Sing arane ikut. Serta. Kasertane. Angger kowe ora dipotong, kowe mengko bakale sembayange ora sah. Ora mung wong wadon lho selam kowe mau. Ora mung wong lanang tok lho. Wong wadon ya kudune sunat arane inggek. Bisa inggek kok. Menyelam sih. Inggek. Wong wadone sunat. Takoni pet kon sunat. Kon sunat pet. Tiliki ya kena ono. Lutut gitu. Kayak membeli sambal goreng nggih, ya. Berarti harus mampu sambal goreng kudu enggal lubar ya. Iya. Soalnya ngesuk kan dina jemuah ya. Sabtu jemuah. Libur. Esuk Sabtu. ya Allah, jemuah. Sabtu. Ora pengalaman sih kon. Lho pengalaman pinus kena mau dina Jumat mesti ki Sabtu. Mau Jumatan beli kowe. Oh, Jumatan. Iya, Lah ya bisa berarti mesti ki Sabtu. Sekeprimen sih. Lah, kok wis keprimen? Esuk Jumat. Ya ora bisa. Mesti Ya bisa, ngarani Nek. Jumat ke dina Jumat ya mesti ki Sabtu. Ngertine sing endi? Ya ngerti nih wong bar Jumat ya Mulai kayak Sabtu. kowe dang arek Jumat mesti Sabtu. Bar Sabtu ya Minggu, bar Minggu ya Senin. Weh, Wis urutannya kayak urutane kowe. kayak kue bisa nek tengah Wangen bar dhewe, Jumat kok lipat mari bosone. Jumat mani kuwi nang ndi nang kayong ampun aku tais. Jangan mendahului kehendak Allah. Ya maksudnya Busane mendahului mendahului. pimen wis gini hari bar Jumat kuwi ya Sabtu nang ndi aja tas balik sing Taiwan tuh kayak derdina. Ayo kesambet apa pimen sih? Aduh aduh lu Taiwan balik kacau. Kau ngomong apa, Mi? Orang boh. Ki dina jemuah Iya, Besok mesti ki Sabtu. Sabtu. jare siapa? Ya pimen sih jare-jare siapa? Kan tanggalan, kowe nang kae tanggalan, kowe kok katon kabeh. Oh nama-nama hari wis gena urutane kaya Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, wis Minggu itu nama-nama hari. Wis pan pimen mani. Lah ngrana wong kerja setengah hari primene. Hei. Maksudnya Setengah hari. Siapa sih ngarane ngesuk Sabtu siapa? lah jare kon masuk apa? Besi pimen, Jare besi kono pimen ki- dia. Ya apa cari Gusti Allah ya. Bukan jebulane ngesuk Kemis. Tarik mundur, Bud. Orang yang ndeleng nakon kaya yang cerdas temen ki mau masalah toharo. Iya, wis suci. Mulane sing sunat saparane? Mas Ilham mulai disunati sampai komari sudah hukumnya wajib untuk mengerjakan kewajiban-kewajiban sing diperintahkan Allah lumantar malaikat Jibril dumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Paham ya? Ya. Wes saiki Gelora 4 Cinta. Yo, programnya Bupati Endus Umi. Dia pilihannya maning kapan deng? Pertengahan tahun 2018. Oh iya. Enggal berarti ya. Kon panyalon, kayak Pak Pendus Pantus panyalon. Nyalon apa? Engkau panyalon. Ya orang wis dadi nyalon. Gobloke para nemen kon. Si mungkarin terus nadok kaya kowe rong periode kaya kowe. Iya, amin. Iya wis pokoke njaluk donga karo pepundhene kon wong-wong mecasem ning kene. Ya muga-muga selamat urip waras tapi teng kayaknya mau krungu kabar sing Pantus karo Bu Umi aja diganggu dingin masalah pemilihan. Sing penting pokoknya endah nyambut gawe dingin. Kayak gue dalan sing durung halus dirampungna oleh ngalusaken bertahap. Soale dana duitnya negara kue sing setahun peti mung bisa ngerampungaken sepertelune dalan sing ana ning Kabupaten Tegal. Mulane sing sepertelune maning tahun berikutnya, sepertelune maning tahun berikutnya, sepertelune maning tahun berikutnya
arane bertahap dan berjenjang. Mipil ya. Ya. Kudu sabar wis. Mipin arane. Mipil. Ya. Terus mau koneng Marsaid Rumah sakit. Kepan nganakaken launching permulaan program LOAKK disingkat LOAK. Apa kuwi? Anggerana bayi lahir koneng Marsaid Rumah sakit. kowe jebrol langsung oleh akte karo kartu keluarga tidak bayar alias gratis. Ya. Dimulai tadi pagi, monggo. Siapa sing pan lahiran, monggo. Sing meteng monggo. Monggo sing pengen babaran. Sing pengen meteng monggo. Peti apa? Ya. Terus anak program maning, bukan wong wadon tuli meteng, tuli bermasalah, misalkan wetenge melilit, bayi ini sungsang. Silakan dicoba ke rumah sakit Dr. Susilo Slawi, tidak bayar alias gratis untuk yang hamil beresiko. Resti. Arane Resti ya Mbak Nur Resti. ya, arane Resti. Resti. Malah wonge dingen duit 400.000 nggo nunggoni. Bahasa Inggrisnya living cost. Oh iya ya. Mudah kok dibantu karo Bapak Kades, bantu pada para masyarakat, dibantu para perangkat desa dan sebagainya. Ada ambulans siaga dan kalau nggak ada ya nanti yang jemput biar pihak rumah sakit atau mengantarkan sendiri. Oh iya ya. Gratis ya dong, gratis. Angger kosiana sing njaluk duit, tolong laporakan Pak Bupati. Oh siap ya. Tapi yang ngeres pegawai orang jaluk duit cara imunnya aja nawani. Pegawai orang jaluk duit ngomong niki biasanya pinter niki musik aja ya bro. Ibarat koreng pan mari dicowak maning. Oke lur, sadurunge lanjutnya videonya yo tak elingne lur yo aja lali di subscribe, di like, di komen lan di share nyang dulur-dulurmu kabeh lur yo aja lali lur yo. Oke, lanjut yang video nih. Urut-urutane wong salat kowe ora langsung jek terus jengkungkung langsung sujud to ora. Nek surat Sapikisma apa ya salah ya? Pimen nyebur sing muni qad aflaha man tasaka pimen nyebur? Surat Al-A'la sing biasa ngucuman Sapikisma. Qad aflaha man tasaka wa takarosma rabbihi Fasolla. Nah, urut-urutannya kayak gue. Barang sing Taiwan kayong ya Tambah cerdas. ya cerdas wong sampean malam Selasa ngaji karo para kiai, ngaji karo para rusbat. Ustaz. Nang rumah dinas ya. Pur cerdas. Si Purbe cerdas. Si cerdas apa? Ngincer ndas. Ngencer nandas. ACP ini. Ginjal. Oh ya, qad aflah berarti beruntunglah orang bersih dingin, bersih dulu. Oh, aja ujuk-ujuk sholat ya. Iya orang bisa sholat ngising ora cewek ya ora. Karena kofet. Kofeti. Oh, sampai sih bersih. Wa takarrasma rabbihi, eling marang asmane Gusti Allah. Manusia ke bisa nyentuh Allah mau asmane tok lho. Zate ora lho. Karo Semaul Husna nama kae. Asmaul Husna. Apalah ora Asmaul Husna yo. Yo buka-buka. Asmaul Husna yo. Ya Allah. Ya Rahman. Ya Malik, ya Kudus, ya Kanggo mik, Aziz, kanggo ya mik, kanggo Ghaffar. balik mana. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Rahman, ya Rahimu, ya Malik, ya Kudus, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Azizu, ya Ghaffar, ya Pokoknya 100 lah ya. 99. 99. Tambah ya karo batin. Hanya bisa menyentuh itu. Oh iya. Asmanet tok. Mulane nganggone bismillah. Bismillah. Selamat tambari. Sing bener pimen sih? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kacipto Nah, kasih dituntun. Dicipto ana. Laka. Nenek dituntun har, dituntun har. Tinyong dituntun. Kecik, dia kon ngucap dingin kok salah nang ndi. Ya.
Bismillah. Bener kowe. Ya Salah. salah. Aja bisem. Sih? Beneran nih besem mo. Ya terus Bismillahirrahmanirrahim. jajal lo. Sing enak le. Ayo dong. Ono yang dituntun. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kowe. Bisa moni oh. Bismoni telolet om. Urmilah. Bismillah. Maning no. Bismillahirrahmanirrahim. Sing bismillah dingin kon bismillah ya. Kon terusna harno. Oke kan. Bismillahirrahmanirrahim. Kon bismillah moni. Jare kon terusna. Maning no. Bismillahirrahmanirrahim. Kon bismillah bae. Oh, bismillah. Sampe ora pacar goblok kon akan baduk sih kon. Ya karena wong ora pinter kayak gitu warai itu lo jadi gentak-gentak tuh lo kaprok raine. Lah kon sing ora bisa tuh bare kangen. Kaprok raine. Ya kon sing telaten no. Guru goblok. Diwarai kangelan. Maning. Dia kon dingin. Oh no, wis di situ. Semila. Roman. Roib. Sing bener no dituntun. Terus kena ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Yang mercon. Maning no. Bismillahirrahmanirrahim. Oh yang angel temen sih. Terus nato. Bismillahirrahmanirrahim. Woi. Bismillahirrahmanirrahim. Patak watu sih buring gue kangelan. Ustaz jenggelan. Ustaz model apa kon? Ustaz panmatak murid. Bubar agama kunyo. Ora bisa tuh warek kangelan. Balik mana no sing alon aja digentak-gentak. Iya, sing Ngerti telaten, kayak apa? sing telaten. Tuli kon sing serius oh. Kupingnya dirokno dibuka kowe. Ya kuping nang ngrungokken ana kuping ngomong yo. Ngomong Cantelan tok. candel apa? Lah kuwi sih. Erona. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Serak-serakan tuh. Karena surat petek kamu ya. Nganggone biismillah dengan menyebut asmane Gusti Allah wa takarosma robihi nembe fasola. Angger kon durung nyebut asmane Gusti Allah to likon salat, salate akhire nglambyar. Begitu kon muni Allahu Akbar kelingane kreditan motor kurang 3, anak kurung bayar SPP dan sebagainya. Bener kan? Bener apa ora? Bismillah. Ya bener ya gue. Ya no. Semillah. Oleh tangan mereka selamat ambari kon persis. Dunia dikerik wilat. Kerok. Digreda. Bismillah. Wes meneh. Bismillah. Orang nganggo bisem. Orang nganggo bisem. Bis mi lah Bismillahirrahmanirrahim. Kelakuan rasa. Gurune ora stroke pimen. Siapa? Kaya wing mulang kon gurune stroke kok. Ya ora ya. Darah tinggi. Yang kelingan. Kenapa? Yang bisa ngomong kof, yang lagi zaman yang ngaji karo Kiai Sirat to. Sirat. Ora percaya ora medat Kiai Sirat. Donyo kan ngomong kof, yang ngomongnya kop. Ora bisa kof ya. Ora bisa.
Kiai ini nyong kan jengkel. Jengkel. Nyong disikut. Dek pegang ngono. Lah nyong karo lek nyikut. Bisa. Bisa ngucap nang huruf Kowe kop. tadi bisa deh. Bisa dik. Ya Allah. Tene tak patak waton di sini nih. Enak sikut disit meneh. Apa nih? Nek cangkeme tak sikut disit nemone. Tangkep disikut. Cakep priwe sikute kenaon tuh. Di lurah kok goblok kayak kayak dadi lurah ya. Men demone bismillah sih. Sing mone kan cangkeme beli. Iya cangkeme. Ini mulai disikut disit menjepir. Kan kok bisa. Bis. Coba no. Ya. Men. Ucapkan rangkaian huruf ini. Ya. Huruf apa? I B U Bu macane muni pimen. Ibu. Goblok ke peremen. Laka macan muni ibu nang langka macan ya. Oh. Pe macan apa macan? Kalau ngomong anak gopoke macane muni pimen. Oh. Anak macan muni ibu nang ya lah. Oh, macan tuh. Ah, kira macane, macan. Maning Den. Maning apa? Lah mikir macan. Anak kunyuk. Ya, konyok. Menek wit jambu. Terus? Barang mudun. Kowe ndase ngisor. Ndase ngisor. Ditakonane. Iya. Sing nempel mandingin apane? Ya tangane. Tangane. Lah mesti tekan ndase ngisor. Iya terus? Ya mesti tangannya di situ. Ya ora bisa bukan pantempel menjembalik sikile dingin. Oh iya. Patuke. Patuke. Pecah. Buntute. Ini dawa sih buntute kan ngoler ya. Begitu temurun kan mesti buntute tiba di situ, teman di situ. Logikanya kayak gue dang. Oh bisa kepetek dewek. Sih bisa kepetek dewek. Buntutnya bisa kecakongan dewek kok. Lo siapaan? Apanya apa kok? Oh, pokoknya ya kayak pokoknya kayak kalau jagung tiba di situ. Ledes oh pokoknya. No jajal lo kon takon men ini mbok takon. Aja mung takon tok jajal kayak apa? Ya len kon sing mau takon bae ngerjani nyong, ketenan takone. Men. Ana macan awon apa. Tapi men. Saiki ketakone ketek miki menek jambu. Tutu ketek. Kunyuk. Kunyuk. Kunyuk mudun, menek jambu mudun sing tiba disit nempel leman disit apane? Landase? Ndase ngisor ya. Pitakonan ora bisa apa meneh jawab kondi. Ndase ngisor. Sing nempel lemah disit apane? Lho, jawab apa? Ya ndelang apane yo? Len, ayo ngapa kon jawab apa? Tangan jare ora. Sing kunyuk mau. Iya. Kunyuk Aja kan. pedot-pedot lho. Lah jam iki kunyuk ngomong, Nah, anak iya. kunyuk. Dang, Ya. anak kunyuk. Balik maning. Ku pengen ora kena. Iya. Anak kunyuk. Anak kunyuk. Ya terus. Menek wit jambu. Ya. Barang mudun, ndase disit ngisor. Ya. Sing temempel lemah, kowe apane disit? Lah kon kan mikiri kunyuk kon. Mikir awake kon primen anake kon besok bisa sekolah apa ora. Ngesuk pan mangan apa. Kunyuk dipikiri. Napa sing tiban ndase tok sing sikilin buntute wong kunyuk. Mikiri kunyuk kon. Aduh. Ayo apes tem. Anak kunyuk dong. Apa? Kena kunyuk maning ya. Lah menangnya musuh kondang dah. Alah wis kon mesti lur, percuma wis. Cara Apa maning? Apa? misahna antarane gajah cilik karo gajah gede carane primen? Misah. Ya, Bisa sing gede-gede sing cilik-cilik. ya di kandang dewek-dewek kok. Suwe no. Sing cilik di kandang dek siji dewek. Suwen. Dah, Gede dewek, siji dewek bisa. talene tambang. Apane? Loro-lorone sing siji talene ngidul, sing siji talene ngelor. Ayo. Kon man nalini gajah. Iya. Salah. Carane misahna Iya.
gajah gede karo gajah cilik, kuwi gajah gede karo gajah cilike dokon kon yang ayakan. Terus diayak iki ngono nah. Angger sing brojol berarti gajah cilik. Kuwi gajah apa watu? Jangan gajah pedawet sih dokon nang ayak. Ana bayi lo kan gajah-gajah diayak lah. Ngarang ah. Ana wong lahir dhuwure bisa setengah langit. Waduh. Sikile bisa 7 meter. Angel temen kuwi. Sikil 7 meter. Anak tenagane luar biasa, dhuwure setengah langit. Waduh. Bege wong apa kowe? Ya wong sing ngayaki gajah kowe mah. Aduh. Oh, sing ngiri iki gajah. Ngiri iki gajah. Gajah diri Primen carane gajah lebok nang kulkas. Ya ora muat lateng lah. Gajah gede sama nang kok ora muat tuh. Bisa jadi gajah cilik. Kulkas raksasa. Goblok purnem yakin. Yang ora takon muni gede cilik, yang takone carane primen. Oh ya wis. Ya berarti isine kulkas tok kena. Terus gajah dilebok kena. Terus tutup. Terus? Lah kuwi carane. Angger gajah ngising ning kulkas primen. Waduh. Pimen kowe teng. Ya ora masalah. Lah carane pimen? Ya soalnya dadi es tai gajah gitu ya. Itu bisa payu. Freezer. Lah carane nglebokna wedhus maring kulkas. Ya kan toko kulkasnya dibuka. Terus wedhusnya anjing ngena. Lah gajahe sih. Lho, ora ditok nandingin. Anak kulkas dibuka, gajahe ditok kena, wedhusnya anjing ngena ditutup. Lah taine dipangan kono. Assalamualaikum. Gimana? Assalamualaikum. Ngomong apa sih kakak? Sendiri kayak apa? Assalamualaikum. Nek ngomong meneh tak onyek. Ngihalem kamu yang baik. Assalamualaikum. Lambe bisa ngepang kayak gitu. Ngepang Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ay unyen enak ya. Ung alamin unyune dijawab. Unang kanum ingak bubur ayam. Mikane bubur ayam. Kon ngomong apa dong? Maksud ari ana ngomong ayam. Ini dijawab. Nak menyilan ingak maksudnya bangun. Ya pancen kudune ana jembatane. Angger laka jembatane ora bisa nggo liwat, ora bisa nggo nyabrang. Bener. Mikane empat dan wong dijawab kan empat kan. Kang, mundur. Dincot jare tang. Dincot. Ngomong apa nyung? Kon bisa sing shot bele. Dijajal sing shot. Nyurak nyung. Coba. Kon arane siapa sih? Nyung. Iya. Nyung. Lho kon papane kon arane kon tugel. Wani. Oh ya Allah. Nyublek. Ngomong ingat kok nyublek. Nyublek kok nyahe malah nyublek. Lah iya.
Apa nih? Tukul. Huruf pertamanya apa huruf pertamanya? Ya. Kalau kau huruf ya lah kalau mana huruf ya lah. Apa? Woi. Lo kan huruf woi. Deja abjad. Apa? Bakso. Apa? Oh, kamu ngeja huruf terus. Ini aman nih. Terus? Ini aman nih. Terus? Ya terus? Ya. Terus? Ya. Oh es. Oh kok narane sugeng. Oh iya ya Allah. Iya, kon saiki dadi jamaah salat. Alhamdulillah ya, Geng. Alhamdulillah. Gusti Allah kuwe ora pan mandeng rupaning menungsa tapi mandengi goneng liya bluwakum ayukum ahsanu amala. Terima kasih ya, Geng ya. Amalan. Dia di alam ya jonggrong. Ana wae di alam be mew. Amalan. Menyirannya mah amalan mimen. Ayu ngamalan hebat ya. Iya. Ayo, saiki wis rampung, kita doakan muga-muga putu Ninyong dadi anak sing soleh. Bisa ndongakaken wong tuane loro. Amin. Nyuwun dumateng para hadirin supados nyengkuyung donga muga-muga kekeluargaan lan keluargane Dwi Rusdito lan Mbak Susmiati, Mbak Sus diparingana berkah lanang sarokmat saking Gusti. Bisyiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.